ngibarate srengenge saya padhang ngibarate rembulan saya endah ketok aluse ketok ayune ha iya ngoblong-ngoblong kaya ngene men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga saking gunung tembangi ya monggo Mbak Niken monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki matur nuwun Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu dareng. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati nganggo bantere mercon kaya ngono. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak. Pangestune, Pak. Bingung ora mau keblasuk ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu, Pak, di Kupeng Sabrin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer, Pak. Bingung to kowe? Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak, kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho. Lah nggih to, Pak. Laras. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene Oh, salah. maaf toh Pak. Ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-viral tembang rewel iki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho ngene iklan. Terus terang terus lho. Ayo. Marem ya sawane nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki wau perjalanan no gremis to Pak. Terus teng niki wau kula mandhep to Jawa deres Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima kasih. Bersyukur lho Nduk kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Ya nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi wah, sanku ya jebol-jebol lho. Dijembleng. Ayo suarane diantar dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jas semenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang manganggo janor kone
tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi, gandeng sing nanggapi Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngoten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Bagi diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok noto ora. Ya ngono kuwi. Pundi Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok malah. Lah iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Lho. Duh, niken. Sampeyan nanggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah, suwir-suwire ngono ya lho. Ah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ta ya. Wingki-wingki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, apalagi kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik. Lek ora tak pengingi udele kedop kuwi kae. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono kae. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngurungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden mergo cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Coba kaya apa? Terus e. Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbah Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawe teri. Lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurup nih iki.
Mbak Tri Hastuti. Ayo. Kok ora sida muruk Mbak Udelmu, Pak? Akile keri ya. Akhirnya kan mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo Ti. Ayo. Celana ireng Celana ireng. lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Iya. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sampai gedine ya. Ayo koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Kira ayo. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Orang nyambung, Pak. Sorry Orang deh. nyambung lho, Ora Pak. nyambung obatnya keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pakno. Ayo. Kok sik kan, sing penting kan Pakno disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Hei, Ti, aja sini-sini. Lah jenenge marian sing kok jalur. karo kanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Mugine sitok ya mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Ayo. Malah parajangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Lanjutane piye? Lu ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora lagi, ora rampung lagi. Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng tansah kathah rezekine, sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas ya. Niku dalang renek sing gelem ngejak sing ngejak niku lotok niku. Kabeh diloni mboten. Nek rasane yo teng mriki to. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing baru wae anniversary. Apa ngono kae jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Ulang tahun. Orang Inggrisnya lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho apa? Anniversary. Oh, anniversary. Ayo, nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah 6 malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun Mam. sewu. Lah wonten hadise to. Wong Iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku Iya. ya. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Terima kasih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Yo kaya ngono mau ngisin-ngisini tidak Pak Cahyo Bu Gesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang? Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana terantan. nggo momot cengkeh Oh, cengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3.
Ning apik kok ketok gawe gumareng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho ya. Nek kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi nih, astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wira-wiri ae. Pak Basuki, ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten, mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik, Kita rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dihujan? Ayo. Putri Astuti. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu yo garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. ya. Bir. Ayo ya yo. Benakne anten. Anten sapa? Anten itu lho Pak, anten TV ke lho. Apa tuh Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho. Lho dibenakne berita ciloko. Dan ini jawabannya Pak. Piye? Terus diopai timun. Timune bungkek ya. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro wae. Ayo. Anggaran ya. Ayo nong, golek dhuwit omah pangok wae. Ayo, mau ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Desimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Ayo. Senyum pektok den. Jadi ndak ini Jadi. pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh, warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya Bu. Gak Oli lek sing anyar ora ireng rupane ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu saya tak maksud ya oli tatapan itu, Pak. Oh, seneng sing tak tapan. Itu Pak iki tarian loh, jadi Ayo, yudae ngetap ae. Ayo, yudae bayangne Wino ngae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tiras. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye. pakai pelumas. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Tapi topa akhirnya udah biasa. Ayo, iya kan, awakmu kan urung dhewe. Kula to Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane Pak. Sikil nano.
penonton ora benar rupane ireng. Iya. Sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Iki keselen Pak ceritane, kekeselen. Heeh, percaya lho seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti saya ning omah. Cuk, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau kok. Kirang ya, Pak? Lah kek mau piro? Pak hitung ora? 50-ane 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling di sekitar 1 juta mboten jangkepi nggih Pak nggih. Ora ngono iki. Kuwi tandha tresna wis diparingi tirakane. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, dhewe yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling capek Manuk
grewel ngene iki, Nduk. Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki. Saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresno karo budaya direwangi kok Pati rene. Mbiyen iki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya rene dagingnya Pak. Gitu Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Pas terminal. Lan sanes-sanesipun. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki taksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki. Ini taksi apa sanidi? Niki sak menika taksi, Pak. Ning asline? Sing wingi. Asisten kula. Oh. Asisten. Oh sanidi lek Niki taksi. tebih Pak niku nggih. Nggih lek taksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. sanidi kan sahabat Niken Niken. Salindri. Utuh. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Iki lho. Lai. Melo ae. Harus jujur ae. Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku ora ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu lho. Oh, Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Apa? Di bawah ini mboten, Pak. Lho komplit mau dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayan Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duwe ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending pelan kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main dan enggak siter main Nggih. gambang main Iya, main. menang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya, oke siap. benang main Pak. Main piye ngomongna? Ayo bisa remi arep ayo. Yo, siap, yo. Suarane Oh. gending pelan
Aku kan ngopo? Main udah main. Main ku piye? Iki wayangnya digerakne. Belambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Iya. Iya, Pak. Nah, iya. Kene ngemak ning bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Nah. Pianyu Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Aku itu. Nanti. Ya, limbuke, Pak. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa ada, Pak? Heeh, ngene iki. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Ini lho gelem urip iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek minggu koprol. Manut niken pokoke. Ayo. Ayo. Justice. Justice namanya. Tanah ku meliaring. Ayo, Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene, Pak. Kotor ini no tak saut gini. Jadi kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Tapi ya. Ku meliaring lo kan ngomong apa, Pak? Terus aku? Jenengan nggih ngomong ku meliaring ngono. Oh iya. Wes nang. Gumeliaring Gumeliaring. sip Sip. taman Taman. gak usah disaut, Mas. Ora toh, ya Gak usah wis tak melo-melo, apa-apa. wis. Taman Sari Nusantara
dikulaturaken lah sing kerep niken niki. Sinten, Mbak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbak Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul ondo saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa bukan sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Thank you.
Waduh, luar biasa ya. Banyuwangen istirahatnya nduk wah habis keringet kaya ngono pisan wah. Satra biyen lara regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Dijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundur saking tuan rumah. Mbah Wo ngene diaturake. Ya nang, ya Bir golek dhuwit. Enggak, engko digarap jaranan. Ya, ben ditonton karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon Lewung Brothers. Yo.
Turangga Madangkara. Jaranan Turangga Budaya. Inang Nawangse bersama jaranan Turangga Kudo. Double telu malah triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggih gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo wong dhewe paling cedhek dhewe kok omah. Rakit mbacutne gelar cerita monggo tak dherekake.